regu regetek ambar mori sang pinanganten kekalih tumegak saking palenggahan pinapak sang suba mang cucuk lampah arsa jengkar tilar pawiwahan kinirapaken aku lati wahyuning jodoh yuk
Mangendriya manggung manggung gong kandohan rimang lirlino tanpa kanin lirlino tanpa kanin yen tan tuluso mengku sang hyang utama retnaning hyang ilembono Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi sholli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sugeng siang nuwun kawula nuwun para bini sepuh, para pepundhen, haji sepuh ingkang astu hamastuti dhateng Rayi Tata Krami, para rayakaning negari, satriya kusumaning bangsa ingkang tugu ngasta jejeking adil. Dewa para sutresna budaya ingkang hanggung uri-uri dhateng indahing budaya luhur. Purwa widodara rahayu ning atur kanthi ngenepaken raos ngeningaken Pancandriya monggo ndun sesarengan kawula dherekaken ngarajut budayaning punanganggo sinawung manengga puja miwah puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ing pundi katiti handika samiduh perwunding sampun kepareng silaturahim wonten ing salebeting upacara biwadaning temanten kekambe. Sholawat saha salam monggo ndun kita pepetri sesarengan babar pisan. Kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun wiwit wonten ing donyanipun ngantos dumugi belahanipun. Sawetawis kula cumantaka wit piniji air minangka jur paniti war pangedawara ingkang kepareng mengku gati niji kiyanipun Bapa Warsita Ibu Siti Nabi Asarimbit Mahargya putra miwuh siwi sinu asma Kusumani Ayu Ya Ayu Roro Nafa Zulia Afina Haki ing mangke niji pun kadhawaken ingkang Joko ingkang minilih nunjih pun Bagus Abdul Rafiq jalu tami saking panjenenganipun Bapak Jak Parudin Ibu Siti Maryam ingkang mijil saking Ngetrep Ngrambi kaliyan punika nunjih kawula badhe ngandharaken nunjih sinten kawula ingkang kepareng mahargya kula nunjih juru panitia Pangandhanwara Sugiarto ingkang mijil saking Paldaplang Kauman Widodari Ngawi katelawanipun makarya sesarengan kalian Ibu Juri Yasmi Rinjih Ibu Khaila Brit Ibu Siti Khaila ingkang mijil saking Banyudiri tanandang katelumen nunjih kadang-kadang Widanada Widodo mijil saking tlatah Yogyakarta saking Kuncen ugi foto syuting dereng Khaila Brit makaten para tamu sampun kepareng atur para ingkang sami makarti handika sami duh para pependhen
sugeng lelenggan kanthi nikmating kayun seksamaning budi lan karsa miwah lenggan kados dumugi purnaning gati kalenggan menika nuwun kawula nuwun. Kekandenan suko pari suko sugeng tias mangayun mancat saking krenteking niat daya-daya ingkang kepareng mangku gatine ninggih panjenenganipun Bapa Warsita Ibu Siti Nabi Asarimbit tumbuling entas pitulus kageni temanten ingkang yekti sinuba sinukarta muri rancaking swasana kantor dumateng seksi perlengkapan menggendun uba rampe aben-aben nuturake jangkep ingkang kagem syarat sarana mahargya biwadaning temanten kekalih tumuli kajabsaken wonten ing sangandhaping wiwara agung nenggih wiwara mulya mekaten. Semeneng pangestune sepisan malih ninggih katur dumateng seksi perlengkapan menggendun uba rampe aben-aben tuturake jangkep ingkang kagem syarat sarana mahargya biwadaning temanten kekalih monggo tumuli kajabsaken wonten ing sangandhaping wiwara agung nenggih wiwara mulya mekaten. Para tamu kakung putri, para bini sepuh, para pependhen ingkang dahat minulya ing budi wonten ing hadicara ingkang sepisan ninggih pambuka monggo katur dumateng bapak-bapak, ibu-ibu, Kang Mas Mbak Yumiwah adik sekalian monggo kita maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi waosan basmalah upacara bahargyan siang kalihan punika purwa madya wusana badhe kaleksanan kasembadan lulus niskala manggih pambengan skara-kara Allahumma amin. Wondene ingkang angka kalih ninggih katur dhumateng panjenenganipun Bapa Warsita Ibu Siti Nabi Asarimbit ninggih tumuli miyat saking sasana hanganti ingkang putra putri ninggih Punara Rayu Nawazulia Afina Haki miyat saking madyaning panti pambusana manjing sasana paningrat nenggih sasana rinenggo sepisan malih katur dhumateng panjenenganipun Bapa Warsita Sarimbit garwa monggo tumuli miyat saking sasana hanganti ingkang putra putri ninggih Punara Rayu Nawazulia Afina Haki miyat saking madyaning panti pambusanan manjing sasana rinenggo nenggih sasana panginggar-inggar. Wondene Ibu Jurwaes menjih Ibu Siti monggo tumuli samapta gati sawigung diri katur dhumateng kadang operator mijil wigaring tias peloke nenemanem Bromo kadang saking madyaning panti pambusanan rembulan wis ngayom iki kono
Titi sonyo ana cahya hamang curat manter sasada lanang gedine teja kang hanyar katon yekti tejane mustikaning manudya ingkang mijil saking dusun Kenteng Banyu Kuncen Banyu Biru Atmaja putri saking panjenenganipun Bapa Warsita Ibu Siti Nafika Sarimbit Sinung asma kusumaning ayu dia Ayu Roro Nafa Zulia Afina Haki sampun ketengis menggah wonten madyaning sasana Purayagung kalenggan mriku ayune datan ana hangungkuli bukti lan nyatane pawakan sarira jenar bengkle keris mustaka sedengan maisa ritma cemengemak kembang bakung netep atap lereti nata ati-ati ngudhup turi sinome mijis panjrah palarapan nyelo cendani karno sedengan hanjamur kuping idep tumengtawa mripat jahit halindri alis ajinji catemah jlirit nanggal sepisan pangarasan ramping uang lalang nyangkal putung bukti nigrono ngurungi nanti manggis karenet waja rinti petak belirto tunetes jonggo sedengan ngelung gadung dadane wijang pamidang rajun mas pambayun hayu bento babayu katon ngalancang asto hadu gading kerajaan muncul tanjung lambung ana wonten mit jajing kunir-lir cupu manik mentes hamukang gangsir gares lurus turut hamerit kempol kial hameman kencang lenggang moyo moyo keduger niwujun Delamaan ngamparan gading dari citru jempol yayah sekang sarpo sekari kedaton lenggah malurun madani kursi gading dapat kejono lulini bambut perakur dani singgaran sari-sari kinolurut kicating busono dinikmatin lembo garwa prameswari noto lakawis tinggal merabulan merbobon kanteni patah sekembaran dasari patai menil-menilutut nopo minum kepepasret kalenggan beriko kaparogo hanggir ulfa miwah hanggir para wonten ing tlatah ajeng rinjih Rama saha Ibu hanampi wujudipun bugut jenar sak pirantosipun ugi boten andhang katalumpen kembar mayang sakembaran kayu klepu diwandari gedang mas pupus cindi tapas limar pari jono kencana ning debek swaja ingkang kawis tinggal lubyar muncar cahyane ing tubuh dados wahyu ning judul kalenggan punika babar pisan ning majaning Purayagung lamun dalu kaya rahina labet katawi sesudya ingkang minangka rendang sekat selapulas seto tinatah tinaturenggo dinempur ngrawit kinelung-lung pindholong ing puspita binaludir mutira tinanete sing barlian dhuwur hamlereni kasorot ing sang cahya pating biar pating carorot kaya ning tengah-tengah katon turta ana suwaslane putri ning bojo merecat jagung-jagung gedine kawis tinggal yuda manggala itu hanganti warorong jajeka ingkang kasdo lan injih maranitisaken ponang temanten kagung niajaking madyaning wis mau pangerantu ya pakoni kaki temanten
lir sabating sun tuwiling lalu hanggulati sekaring kang indah medem kang warni kang miteren taman hanon kang sekar warasiki ku menyuting tias boyoto jatuh kromo lungging kadung malengkung katiuping maruta mondo kaki temanten hanggeni berawunan kalian menika yayah kebu girope kala ke barang manem bromo kadah alon-alone Pak D mlakune ke alon-alon mawon kita ya kesusu dan ketemu anjir alon-alon mawon sigrak sumarak sumingkir saking raos kuatir girakang tanpa sumelang wetanono janmo ingkang haganggu marang kamaradikane rawuhipun kaki temanten kinadanan kadang putra warga gum saking ngetrep ngrambi menggok mandek pun mandek temen kemauan mandek sih Pak D mandek sih Pak D Dauping kaki nini Banten kalegan berikan rinci pujang ganing paibahan Bopo Ikhwan Solikin Menggo mari dijelaskan upacara dauping kaki nini Banten cantoko ing mangsa Jawa candrane Bismillahirrahmanirrahim. Wonten ing aripiniji Surya saha warasa ingkang pinilih dawah ari radhite kasih Surya ingkang kaping 29 Maret 2026 kaliyan dirgo. Panjenenganipun Bapak Ikhwan Solikin menantisaken upacara daup kaki nitemanten kini-kini gini putraku bocah bagus bocah ayu kenepno rasamu ning napa condriyamu kuluk tak anteni pemuja-puji menawa ngrasani Gusti ingkang akarya lokaya Bismillahirrahmanirrahim Allahumma sakirli ala mahabbati mawadati wa rahmati Khodo'il hajatin nasru minallah wal fatkun qarib wal fatkun qarib wal fatkun qarib Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana alahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa bi'ulaka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dzambi waghfirli
Waghfirli fa innahu la yaduru dunuba illa anta. Nulia Rama Ibu hapariku ju antara utawa ning iki mijil saking kasuwargan jati. Sindur binayang kasih makan datang temanten kekalih sajuru-juru lumaksana jurusane panduduk ngulati ngeliling lukitan ning kaki ning temanten ingkang yekti sinuba sinokarta prapteng hunggiyane kang tinuju tumuli upacara tanem jero ingkang wentang lenggahaken kaki wonten tanah sanes kang Rama saha Brangga menika versi Surakarta Hadiningrat anggitanipun susubunan pakubana ingkang kaping catur natkala remugun rikala semanten. Sampunipun lenggah jajar sumanding wonten Wisma Agung Ibu monggo tumunten kaki ninit wonten kahayatan dunia saking majaning sasana tumuju dumateng sasana pahargyan. Rama Ibu kalanggan berikana nijing tansah mas pasaken dhateng ingkang putra kekalih ingkang dahat tim selamat
Kalenggan berikutnya nenjih kaki ninit wanten sampung kepareng lenggah negara raras wonten ing madyaning sasana Purayageng Rama dalasan ibu tedhak pineta sareng tumanten kekalih Dauping kaki ninit wanten kalenggan berikutnya nenjih lulus ning sekolah tan manggih pambengan skara-kara hawit donga saha pangestu andika sambiduh para pepundhen ing sawetawis nenjih Putih Dumas Manggala monggo foto sesarengan kalian temantenipun rumiyin para tamu kakung putri para pinisepuh para pepundhen ingkang dahat minulya ing budi kalenggan punika nenjih dhaupipun kaki nini temanten lulus niskala tan manggih pambengan sekara-kara hawit donga saha pangestu handika sambiduh para pepundhen hawit saking punika nenjih Manggala Yudha Manggala Putri Dumas monggo badhe foto-foto rumiyin nenjih monggo nyumanggaaken katur dhumateng sedaya para tamu handika sami tetepa sekeca lenggan kanthi nikmating kayun seksamaning budi lan karasa miwah lelenggan ngantos dumugi purnani gati kalenggahan siang punika nenjih wadene hadicara salajengipun nenjih mertuwi besan utawi mapak besan sarimbit katur dhumateng Bapak Kusnadi sekalian Ibu Pak Kusnadi sekalian Ibu monggo tumuli samapta gati sawega ing diri katur dhumateng Bapak Kusnadi sekalian garwa monggo tumuli samapta gati sawega ing diri sowan dhumateng ingkang kastu mengku gati nenjih tumunten mangke magdal paksowanan sasampunipun Manggala Yudha Manggala Putri Dumas menika foto sesarengan alon-alon Pak Gus kecik foto nggih kersane foto riyin rada dintesi nggih Bapak Kusnadi sekalian Ibu hanggenipun mertuwi besan sarimbit nyuwune lelagon ilir-ilir jo monggo ugi sawetawis Putri Dumas Manggala kondur malih wonten ing sasana Pangrantu Bapak gandeng Pak Gus putrine digandeng dijak sowan izin tandure wusumiler ka ijo royo-royo
sanggup mantenannya sawetawis panjenenganipun Bapak Kusnadi sekanan ibu arsa mapak besan sarimbit utawi mertui besan sarimbit ingkang wijil saking tlatah ngetrep ngerambi ing sawetawis menika nenjih wonten ing Wisma Agung Wisma Pangrantu kaki nini temanten kumiter badai pinggir nomono jlumakono Sora reyo sakupungkas sampun kawis tinggal Romo saha ibu pisan belum katen dhumateng Ibu Jurios monggo kaki wonten Romo ibu kang kanthi mertui pisan sarimbit kandure kusumilera ta ijo royo tak sanggup mantenannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang bisa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo datang pisan sarimbit handika manggi yuwana nirwidodo nirwisambi kalna monggo lenggahipun wonten ing sasana Purayadi kawula sumanggaaken injih boten kirang sekeca datang pisan injih matur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhah. Ing sang salajengipun nyumanggaaken dhumateng Bapak Gus Jlumatono matur agunging panuwun ingkang tanpa pindhah dhumateng panjenenganipun Bapak Kusnadi Sekala Garwa ingkang sampun mertui besan sarimbit mekaten. Para tamu kakang putri, para bini sepuh, para pemuda kang dahat menolio budina dan cikalengan menika kadang pisan sampun kepareng rawuh delo-delo hamung tansah mas paosaken datang lenggah ingkang putra putri ingkang dahat kinasih kalengan menika nenjih. Para tamu kakang putri, para bini sepuh, para pemuda kang dahat menolio budi hati cara salajengipun nenjih. Kerobongan jangkep kawiwitan upacara nenjih
sungkem pangabekti dumateng Rama Ibu ing mangke tumunten hadicara salajengipun nggih mekaten wondene kadang operator mangkonden Pertiwi Lera sapating sun tumbiling lalu hanggulati Kakang Mas Abdul Rafiq nyawuji mata punden kula Kang Mas sungkem kula katur inji Kang Mas iya garwaku wong ayu napa Julia wis dak tampa bektimu marang pun Kakang Yayi tumuli pangestune-pun Kakang Tampanana Yodi dadeng kandhat kalinggo murudosi Ponokradi panjenengan Kang Mas Ayudi ndak dereke suwang Rama karo ibu kene tak sayang dhisik sliramu iki sayang sing pertama lho Di nek ora ngene aku ora nyayang kuwi monggo Kang Mas kawula dherekaken suwang Rama saha ibu Duwungku Yai Jabuten inji Kang Mas monggo Kang Mas kawula dherekaken suwang Rama saha ibu lumaksana lonlonan suwang Rama saha ibu Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu injih Rama Ibu sowan kula Rama Ibu iya nggih bocah bagus sowanmu dak tampa kula nyuwun agunging samudra pangaksami Rama miwah nyuwun pangestu panjenengan Rama iya nggih bocah bagus Kanjeng Ibu nyuwun mat pepunden kula ibu sungkem kula katur ibu iya nggih sungkem tak tampa iya nggih lelungsen tak bebakali muga-muga pangestu tumrap sliramu iya nggih bocah inji ibu kene-kene tak sayang dhisik suwana ramamu kono nggih suwana ibumu nggih gilir gumanti Kanjeng Rama nyawa jimat pepunden kula Rama sungkem kula katur injih Rama yo bocah ayu bocah kuntinggir putraning bapak sing ayu dhewe sowanmu dak tampa lelungsen dak bakali puja pangestune Rama kebatampanana yo nggih jika kula pundi Rama ibu bekti kula katur ibu yo nggih bocah bagus bektimu tak tampa yo nggih
Sing hati-hati nggonmu mangun bebrayanan nyari kiyengir bocah bagus inji ibu. Kono-kono suwan ora mamulan ibumu kono ngger suwan Rama lan ibumu mara sepuh kono aja tok bedak-bedakake ing antarane sliramu suwan Rama ibu lan Rama ibumu mara sepuh ya ngger dateng kapundi Rama inji Rama. Prapteng yaning Rama ibu tumuli ndodhok mari keluyaya konjem Siti wedanane ngrungkepi pepadane ing Rama ibu. Mekaten nggih aturipun kaki nini tumanten sarimbit. Kanjeng ibu nyawa cimanta punden kula ibu. Sowan kula nyuwun pangapunten ibu wah. Nyuwun pangestu panjenengan ibu. Iya ngger bocah ayu. Ridallah fi ridal walidin, suktiullah fi sukti walidin ya ngger. Muga-muga Gusti ngudanane apa kang dadi niat lan hajatmu ya ngger bocah ayu. Injih ibu bekti kula Kanjeng Rama. Ya ngger. Sing ati-ati nggonmu mangun bebrayanan nyari ki yo ngger. Ibarate sliramu ku nyabrang segara ana ing pinggir sliramu ngger. Angin lan ombak isih cilik. Ning nek ana wing tengah ngger, ombak lan angine ku wis banter yo ngger. Mula sing ati-ati kono suwane ibumu kono. Kono-kono ngger suwana ramamu. Kanjeng ibu bekti kula katur ibu Rama bekti kula katur Rama. Iya bocah ayu sakloron bocah bagus sliramu muga-muga antuk rahmating Gusti ingkang akarya kaya nggir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sakir li anla mahabati mawadati wa rahmati qada'il hajati nasrum minallah wal fatkun qarib. Sliramu atut runtut rerundungan renggang kumloyo kumlebyur kulut kanthi sabejating jaman yo nggir. Injih Rama pating kapundi Kanjeng Rama. Wis kena sliramu tak keparengake lenggah jajara sumandi maneh yen tak sayang dhisik yo nggir bocah ayu bocah bagus. Dateng kapundi Rama. Injih Kanjeng Rama dateng kapundi. Monggo Kang Mas. Duwungku sarung meneh yodi dateng kapundi. Tumunten kalaju hati cara krobongan. Upacara kacar kujur. Kacar kujur atuta kaya sedulur kacang kawak kedele kawak atuta kadidene sanak sawetawis. Kaki temanten jumeneng asta klasa bangka tilam lampus sinulam suket kalonjana tepining tinali lawi wenang. Mantan putri hangasta sindur hawarna gula klapa. Yayi injih dateng kapundi Kang Mas. Tampan ana guna kayanipun kakang iki ya Yayi. Tak paringake marang sliramu sakabeh Yayi. Injih Kang Mas dateng kapundi. Kula mestuti dawuh panjenengan Kang Mas. Glodi wis tak lho wis renek iki. Heeh. Iki sisa saithik ae tak nggo tuku pulsa kengko. Ora apa-apa ya Dik, boten napa-napa Kang Mas.
Monggo Kang Mas dipun aturaken Rama saha Ibu. Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Samatawis kula nderek titip wujudipun kacar kucur Gunakaya menika Rama. Mugi katampi. Yo bocah bagus. Bocah ayu. Kacar kucur. Boga wastra minangka ratu ning sandang pangan yo nggir. Ndak simpen ing ana gedhong peteng. Besok kena kanggo pancatan nggonira kamyuh kamulyaning uriping tembe yo nggir. Dateng kapundi Rama inji Rama dateng kapundi. Kacar kucur purna tumunten kalajeng rinjik. Upacara kembel bojana Gandrawina. Sawetawis temanten kakung putri kembel bojana Gandrawina. Monggo Kang Mas. Aku tak mangap sing ngombe Mas. Enje. Genti Bu, aku dulangen. Yo aku lagi iki yo dulang-dulangan karo awakmu. Disekseni para rawuh sedaya. Jan. Alhamdulillah. Mangap Mas. Ditelasnya nggih pareng, nggih mboten napa-napa, maurung sarapan. Para tamu kakung putri, para bini sepuh, para pepunden ingkang dahat minulya ing budi kalenggan punika nenjik. Sawetawis kaki nitip panten kembul bojana Gandrawina. Heeh, piye Mas? Hati kau sami tetep poske colon gandang dinikmatin kayun seksamaning budi lan karasa miwah lenggah ngantos dumugi wernaning gati kalenggan menika. Ditelasne mboten napa-napa. Nek kita sungkan ya wis terus. Enji. Sampun werna hanggenipun kerobongan jangkep kaki saha nini temanten kalenggan menika kanthi lulus niskolotan manggih pambengan skor-koro hawit donga saha pangestu hatika sawiduh para pepunden kalenggan menika nenjih tumunten kalaju atur pangandikan pasrah saha panampi ing sawetawis menika nenjih atur pangandikan pasrah saking panjenenganipun kadang besan panjenenganipun Bapak Jakfaruddin sekalian garwa menika panjenenganipun boten kastu matur prangga minangka sulih sarira saking panjenenganipun nenjih dipun sarirani panjenenganipun Bapak Sapuan boten adang kata lupa nenjih atur panampi pasrah ing menika nenjih sawetawis pun kalaju atur tanggap wacana pambagioharjo sugeng rawuh dhumateng sedaya para tamu mangki dipun sarirani panjenenganipun Bapak Gino mekaten
Katur dumateng panjenenganipun Bapa Sapuan miwah Bapa Gina Manggondun tumunten benajeng wonten ing sangandhaping wiwaraga tumunten atur mangandikan pasrah saha panampi kalenggan mriku Mataramaneja. Katur dumateng panjenenganipun Bapa Sapuan sekalian Bapa Gina Manggondun sasana ngunandika tumunten katur miwah sak pengapitipun Pak Gina diapit, Pak Sapuan diapit nggih.